Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Yusuf Aji Nugroho saking GKJ Ebenezer Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Senen Wagi. Surya kaping 3 November 2019. Kaserat dening Bapa Pendhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho ingkang kapetik saking kitab Nehemia 13 ayat 1 dumugi 3, 23 dumugi 31, kitab Jabur 50, serat 1 Korinta gangsal ayat 9 dumugi 13. Wondene pamaosing kitab suci saking kitab Jabur 3 ayat 7 kanthi jejer pamuji lan pakaryan. Mengaten sabdanipun wonten kitab Jabur 50 ayat 23 suraosipun. Sapa kang ngaturke pamuji minangka kurban iku ngluhurake ingsun. Sapa kang jujur lakune karahayane peparinge Gusti. Para pamirsa ingkang kinasih, punapa panjenengan nanti midhangetaken perangan lagu ingkang irah-irahanipun pujian sejati anggitanipun Frankie Sihombing. Punika seperangan petikanipun. Tak cukup mulut yang memuji, tak cukup mulut yang bernyanyi, melakukan firman-Mu. Itulah pujian sejati. Suraosipun petikan lagu menika njurung kita sami supados boten namung memuji asmanipun Gusti ananging ugi nindakaken sabdanipun. Kekalihanipun menika sami wigatosanipun. Juru Mazmur ngemutaken kita sami supados memuji asmanipun Gusti. Awit Gusti remen nampi pamujining umat. Memuji Gusti menika tegesipun ngluhuraken asmanipun Gusti. Ngakeni bilih gesangipun namung tumuju dumateng panjenenganipun. Juru Mazmur ugi nelakaken bilih pamujining umat kedah kalajengaken wonten ing gesang kita ingkang jujur lan mursid. Tindak tanduk menika sejatosipun ugi minangka wujudipun pamuji dumateng Gusti. Semangga ing wanci dalu sakderengipun kita sami tilem saha ing wanci enjang sesampunipun kita sami wungu, kita sami ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi kekidungan. Lan semangga ing sauruting dinten kita sami ugi ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi gumrigrah nindakaken ayahan kita piyambak-piyambak. Tentu kemawon sedaya menika kita tindakaken kanthi bingah sukarna saha kanthi patrap ingkang jujur lan tulus. Sugeng mujudaken pamuji lan pakaryan ing gesang kita. Amin. Mengaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita manunggal ing pandonga ingkang kawula dherekaken. Duh wah Pangeran Allah kawula, peparan gesang kawula, mugi paduka mulang gesang kawula saged mujudaken pamuji lan pakaryan ing gesang kita saben dintenipun. Pandonga menika kawula puji wonten sih dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Mengaten para pamirsa, renungan dinten menika saking Sabda Winedhar Sinode GKJ. Nyuwun panyengkuyungipun lumantar like lan subscribe lan samangke panjenengan sami kabaraken dumateng para sederek sedaya. Gusti Yesus berkahi, matur nuwun.